Mengke. Nanti do apal nek kowe iki nganti kene wae apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Iki kuwi nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ya nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku udan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing suda rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhek. Nggih. Wong jane iki ngomong gigi. Ngoten ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Ane iki muni jelas tekne wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Iki nak ya. Gedene ora jamak iya. Nah, ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Ah, jan Mbak Tatin ya. Awake ya saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesrenge. Dan ki napa ngomong napa? Sowan nang Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kene? Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo. Senengane kok. Sedeng nek kula ten mriku. Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya, nembang Mbak Tati. Nggih, enten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi. Ya. Nggih. Sesideman oh langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Nggih, bawa? Nganggo. Nggih. Mengke. Nanti do apal nek kowe iki nganti kene wae apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku kuwi nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ya nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku udan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing suda rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhek. Nggih. Wong jane iki ngomong gigi. Ngoten ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho, Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Ane iki muni jelas tekne wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae.
Ya dibawani. Wiwitane Suarane ya cantas ya, Nak. Iya. Nena anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya semane sing. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk respon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Cakil kok ayu. Kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Wong piyai semene iki ayu ki relatif. Piyai semene iki ana sing delok kowe ayu, ana sing delok kowe ayu ning gegeden. Ngono ya ana. Ayu ning awake kowe lengene sak kempol kowe. Iya ana, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku meng menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek wis kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek wis kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh. Weluh sapa sing weluh? Jenengan mau kok muni Kowe weruh. kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ki. Lah mau ketake muni weluh. Aku kan mbok dinoake to nek omong. Ngandel ta. Somong ro kowe iki. Ngarepe mau ora jelas e. Lah aku ora omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok wae. Ngono kuwi apa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus lelo selendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron. Ya Pak Sukron Suwanda ngono ya Mak iya. Salah satu dalang idolaku lho. Oh iya to. Mampir kok mboten ngajak. Hah? Atenah kokean wong. Iya. Lah napa? Ayo engko le nyuguh rak ya kokean to wis. Oh disuguh berarti jenengan. Oh jelas ya. Lah niki sing sak bis wae kok mboten dipikirke. Sarep madang sakarepmu ora ya sakarepmu. Mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggerane rampung terus ming nyodorke nota. Iya. Iya ya Mak. Iya, sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak-enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Wis do arang-arang mangan iwak. Oh iya. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Swara kurang permana ning wasis Angungrum marang bendara. Angungrum marang bendara. Nenone Dyah Sulistya
jejer ngincangake alis. Ya, mangga. Terus tresno. Yuk. Terus tresno sesideman. Iya, iya. Becik mangga luwih becik patenanan nimbang lela liwat kincanging alismu kawasan landang atiku nadyan musling serius aku isi mampu lateni solamu mongko aku bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwungan rimpung jiwa ragaku kak karun kahormatan mampurun rubung ngarepi gamelane penak banget wah kagungane pepunden yo Pak Sukron paring ampil gamelan wayang ngono ya Mak iya wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng ya wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik tur penak-penak ya terus urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masak isine apa wae ya nyambut kesono ya nadyan sesideman mesti tak luwih becik patenanan nimbang papisanan piye-piye selesna tak remangi samutana
Matur suwun. Aja kalah karo cah cilik mau lintang kairo mau. Nggih. Kula Suaramu sarani. kurang bening kok ya. Iya. Nggih niki pun klerek-klereke. Nah, mulane dilongi le mangan-mangan sing mawa lenga. Iya. Contone ya oncor, kompor. Iya. Niki mboten Semplok panganan. lambene. Ya. Selenggah Mbak Tatin. Ya, iki didum-dum wektune. Ya, ngono ya Mak. Iya. Nek ora engko ndak ora kecunggah ngono. Ya, iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Mbak Ayu Purwalestari. Ya, diaturake sing nganggo kacamata kuwi no. Ya. Jane isih bocah jek enom iki ning wis nganggo kacamata ya. Mripate wis rusak. Ya. Nek maca barang wis ora ketok. Mula nganggo kacamata. Ning aku seprene ya trauma nganggo kacamata. Sebabe apa? Aku tau nganggo kacamata pembesar ngono kuwi men apa-apa ketok cetha, apa-apa ketok gedhe, bareng nguyuh mlayu dhewe aku. Mergane wis kaget aku. Wah, apa iki aku? Kaya ana ula. Heeh. Iya. Monggo Mbak Ayu menika wonten langgam rengu. Ya, dipun aturaken. Ngono ya, Mak. Iya. Mengko sing wis apal lagu Blitar mau sapa? Si Elisa karo Anting ya. Nggih. Nah, engko dikon nembang lagu Blitar. Ya. Ki ana sing nyuwun. Heeh. Alon-alon. Lah iya lah ora sempat latihan dhewe. Mula ya karo dingengreng nang ngebis mau. Ya, monggo. Langgam rengu. Langsung ngapa nggih bawa, Pak? Nganggo bawa kok ya dinikmati to ya tetembangan kok. Nggih. Takon sik. Ya, wis gawe wis. Nggih. Sindenmu jan gajih kabeh. Iki sok besar payu larang ki no iki. Padake sapi wae. Ya, monggo. Mamanise marati Neno bacaane mong lelo gandes luwes tur mrak ati sesuk tanggal 30 November sowan mrene meneh no. Oh iya, sini bali Dinas Pariwisata neng apa gedung apa mau? Jalan Kenari. Oh, kota. Jarine ngono mau fake. Oh iya, wis mula tak catet. Ha nek sesuk kuwi lakone Bagong Ngamuk no. Oh iya. Iya. Aku ki mbuh kok nganti ro wiyaga dunekke 3 sasi kok mengadol Bagong. Oh. Lah witekno njaluke kuwi terus sing nanggap. Ya. Montang manting tanjena lelo kang masira wong bagus neno gampang temen hamba beda
matur sembah nuwun. Yo. Iki uga di streaming langsung nganggo channelku no. Saka Yojo kono padha rawuh mrene. Heeh. Channel Dalang Sena. Bengi iki channel Dalang Sena sing mirsani 9.000 pamirsa. PWKS Live sing mirsani 5.600 pamirsa. Dadi totale 14.000 sak donya sing padha nonton pekeliran iki no. Wah, iya. Monggo, Mbak. Nona sajake katon rengo wonten niku dene sampun dangu iki kakak ngat sajake terpesat napa pancen sampeyan
ampun sembah nuwun Mbak Ayu. Ya, sinden saka ngendi? Iki ya saka Kulon Progo. Mbak Ayu Kulon Progo, Mbak Tatin Kulon Progo. Pokoke Kulon Progo iki nyitak sinden-sinden jumbo. Ya. Khusus gede-gede ya, Mak. Khusus gede-gede. Ya. Pokoke ya aku matur karo sing padha nyuwun lagu ya, Nak. Ya. Gandeng wektune ya terbatas, mengko nek ana sing urung iso tak aturake nggon goro-goro. Ya. Ora dadi ngopo, Mak, mung mesti padha bisa nampa penggalihe. Lah iya. Ayo Ting, genti kowe. Terakhir sinden luwuk. Heeh. Aduh. Lho. Iki lho. Wong kon ngadu kok malah aduh ki piye? Ya. Nggih, sugeng dalu Pakde, Bapak Ibu ingkang sampun tumplek-plek nang mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, kabagas warasan, kesehatan. Pokoke sing terbaik lah nggo masyarakat Blitar nggih Pakde. Ya, wis rasa dodol jamu. Ya. Malah pidato ora. Ya. Ki ana sing nyuwun gerajakan, Mbak Ayu dibawani ning bawane gelang alit wae kae. Ya. Sing blambiangan. Heeh, Mambiat Mayun. Ya. Monggo Mbak Anting. Saka ngendi iki? Iki saka Banyuwangi jarine nok. Oh. Ini lek ku nemu ya ning perapatan Yojo kono. Oh. Ana wong barang kok suarane apik terus tak terus tak dusi. Heeh. Ya bawane Mambiat mayung. yo. Nek wonge kaya kendi. Ha iya. Ning suarane jan weh. Ya, karo dinikmati kok. Ya terus. Suarane gendeng belam biangan. Ayo rada geser larasan lho. Nusan Banyu. Banyu wangi Modar iki kowe modar kuwi. Kulangga. Ah iki gamelane larase dhuwure Raja Mak ayo. Jajar ayo. Ya tekan nih. Wetan segera Suaramu elok. Ning le nyekel limit. dhuwur Hah? dhuwur suarane. Iya, mau Pak Sukulon wis nganu kok ngendi kok araku. Larase dhuwur lho Mas, mboten napa-napa Pak. Mengke menek aku ya. Lor kidul alas angker Ya.
Iki ngopo cah kuwi? Iki kabeh iki do ngematke suaramu kan ngerti. Lebono orang-orang iya kowe. Iya. Iya. Taman Sarino Swan Toro ya mangga yuk diaturke nak yo yuk pesisir
Mbak Anting Lambangsih. Ya. Mbak Anting Lambangsih. Heeh. Karo aku wis matur ngarep ya, Nak. Ya. Kagem para sutresna budaya ringgit pura utamane sing padha lenggah ning kutha Blitar kene. Yen ana pamundutan lagu sing urung iso tak aturake mengko bakal tak dene dinten sak mangke ing putra kaparengaken sowan ngabyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama. Menawi tetela badhe wonten dawuh ingkang dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra tumunten ambabarana ingkang sejati wonten menapa dening ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya negari ing Madras menika Rama Prabu Mandrawati Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh pancen tak jarak dina samengko panjenengan ingsun nimbali kelawan Atmajaku ingkang banget dak tresnani Atmajaku ingkang besok bakal gumanti marang keprabaning pun Rama sira kulub Narasoma nanging luwih prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe dene pun Rama nimbali kelawan sira kulub Atmajaku bocah bagus pate wonten timbalan prayoga nunggunmu ngadhep apan dina pasewakan niki mau panjenengan ora bakal ngrembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan Atmajaku Sinarasoma mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung ngrembug lawan panjenengan ingsun lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilangno jigo kelawan pekewo Durgama Sanggarunggi maju supaya tetela nggonmu bakal nampa pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma handra ingkang Puswitarum hasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya anakku wong Kaluka Narasoma inggih wonten timbalan Rama jagat nganti keberbeken marang umandange nom-noman saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma ya ing bab kadigdayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah-ungguh kuwi nuduhake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajate wong tuwa. Sedaya menika awit anggula mentah paduka Kanjeng Rama Prabu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wajibe pancen ngono.
Sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak. Sing jeneng wong tuwa diwajibake nggula wentah kelawan anak. Merga wong nggula wentah anak kuwi nganti kleru nggone nggula wentah tan wurunga si bocah bakalan njog marang juranging kanistan. Kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kenthang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok plereting kahanan bakal kaya dibeset raine merga saka pokal gawene anak. Inggih Narasoma, kula wonten dawuh Rama. Nggonipun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras. Wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe. Ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandanging negara ing Mandaraka. Nganti saksuwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora ana parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning wong atuwamu. Ora ana liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang umandanging negara ing Mandaraka. Kawulane padha urip tentrem, ayem, rukun, matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta, rasa karsa lan karyane. Satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir. Inggih. Kena tak ibaratake Ngedara Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana. Inggih. Lah kok tak kandhani. Yuswanipun Rama wis ora nom. Aku ki wis tuwa. Mongko wong tuwa ku menyang endi parane? Embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange. Nganti jagat iki kepanasen tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula. Nanging guming siring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng. Tegese kaya lumaku ning menungsa urip ana ing alam padang. Kaya lakune menungsa urip ana ing alam padang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuwamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane. Mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa. Mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat. Negara ingkang semene jembare, negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal nerusake tanana liya kejaba mung sira kulub Narasoma. Inggih. Kowe ora kena duwa keparingipun Rama. Kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu mengkono pernataning negara. Menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumanti keprabon mau putra ingkang mijil pambayun. Mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon. Inggih. Mula negara iki bakal sira asta. Negara iki bakal sira asta. Sak suruting pun Rama besok, sak lengsereng pun Rama, negara iki tak pasrahke marang sira kulub Narasoma. Apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik. Ya, inggih. Apik-apike wong neruske kuwi aja mengimbang nanging luwih becik. Tegese kuncaraning negara Mandaraka ingkang kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati, sesuk yen kowe wis dadi ratu, kuncaraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Inggih Rama. Pangestu Paduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun Paduka dawuhaken. Ya. Pangestunipun Rama Banyumili. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahananing ing pundhaking ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Inggih. Mula bang biruning kahanan negara amis baji ning negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora enteng kudu ana panggala wentrah. Ya kuwi wewarah kawruhing kraton. Wewarah kawruhing kraton bener.
wewarah kawring kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kowe ngasta bawah peperintah negara ing Pandharaka kuwi cacahe eneng 9. Cacahe eneng 9. Mula rungokno lan tulisen eneng rasamu utawa eneng atimu. Inggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu. Angka 3 bal pambeganing ratu. Angka 4 lelabuhaning ratu. Angka 5 kekasihing ratu. Angka 6 patraping ratu, angka 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Diring-eling. Inggih, ngestaken dawuh. 1 wajibing ratu kuwi aja kendhat Hanata, Haniti, Hamriksa lan Hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan nanging labuh tumraping negara kudu mbok ganjar sakmurwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane. Kuwi tembung sama beda dana denda. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka 4 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman. 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka 6 patraping ratu mulunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani. Dening kang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeking praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Ingkang pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Rama. Bagus. Bagus. Rembugipun Rama ingkang angka 1 wis ndok tampa kanthi cetha. Lho nggih sampun. Tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke Prabon sira kulup ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Lho nggih sampun Kanjeng Rama. Bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemarming wong tuwa, yen ana anak ingkang bangun miturut kalawan wong tuwa mono. Nyadan aku isih urip nanging persasat kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ingkang angka 2 menapa ing badhe kadhawuhaken dening Kang Putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati. Inggih. Narasoma. Wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sakbaraan. Kanca kancamu sakbaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun Bali Wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca kancamu sakbaraan wis padha rabi mau. Gumana ana ing padoning netra, aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadhang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaka kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama, aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandharaka iki, ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma. Wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok. Merga yen to nganti Nalendra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing sak pepadaning urip
adoh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mengkono mau mula sadurunge sira tak pasahi negara ing Mandaraka Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati kowe ndang goleka wong wadon nek wis entuk tepungna kelawan pun Rama aja nganti kleru ing pamilih. Aja nganti kleru ing pamilih. Merga wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang agar milang selawase urip. Mula aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur golek wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Kuwi iso gawe pemarenging Purnama. Inggih Rama ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko maragake wangsul ana pitakoning pun Rama iki sira kuluk ndak kegadang enggalo daup lawan sawijining wanita sapa wae pun Rama ora bakal matesi lawan nggonira golek wong wadon kinarya ruwang nggonmu bakal napaki urip sak teruse aja ngomongake kuwi widodari anak Nalindra putra Nalindra putra satriya, putra brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan, wong jalma wanan nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok mathuk lan gathuk lawan rasamu. Pun Rama ming bisa mengestoni. Lah saiki gendi kowe matura karo Pun Rama supaya cetha nggone Pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matura endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu nggonmu bakal tak pasahi negara apa nggonmu bakal ndak dawuhi supaya enggal Palakrama Narasoma kagat risang kapirangu penangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias ing Nunampet pasang kalimat tabe tinebena ing laduni dumawaing tawang tuwang. Linepatna ing tulamano menawi wonten pataturipun ingkang putra kula tadah wadana Rama ora dadi ngopo dasare kowe anakku. Mulya entana luputmu nggonmu munjatur kelawan Pun Rama isih gedhe palimarmaning Pun Rama tumrap sira kulup Narasoma. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu Rama. Menawi kula kapasrahan negari jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma. Kula menika dados putra paduka ingkang pambayun. Mila sampun jamak limanipun menawi kula nampi negari menika, kula tampi kanthi lega legawaning manah. Nanging kejot raos sing manah kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kula enggal Palakrama. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho Rama. Mboten ateges kula badhe wantun andha dhateng kepareng paduka Kanjeng Rama. Nanging menawi Palakrama menika tasih tebih kalian manah kula Kanjeng Rama. Gusik to. Gusik. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawanga Narasoma, kowe iki nyawanga. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ngragani wong tuamu Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wonten ingkang kudu gumantika prabone sira kulup Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka, marata kowe ndang Palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten. Nanging nuwun sewu mboten ateges kula mbadal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab Palakrama menika tasih tebih. Kok adoh piye to ya? Mbok ya diawe dicerakke. Kok adoh piye?
Kowe iki wis jejaka lho Narasoma. Kowe iki wis jejaka. Kowe iki wis pantes gandeng kalawan swiwijing prameswari ing besok bakal njajari lenggahmu ning negara Mandaraka. Inggih, namung nuwun sewu. Tiang rabi menika mboten sepele lho Rama. Lho, kok ora sepele piye? Tiang bangun Bale Wisma, tiang lampahi palakrama menika mboten sepele. Ngibaratipun keplok kedah tangan kalih. Keplok kedah tangan kalih. Menawi keplok menika namung setunggal. Menawi keplok menika namung setunggal, menika mboten badhe saged sae kawontenanipun. Mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika damanci waktu ingkang dangu. Seta. Kowe kok wangsulan ngerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah wangsulan kok le nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku minangka sudarmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu. Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku. Mboten ana geswantun. Mboten ana gesanduwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih kula dereng saged mangon Bale Wisma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon Balakrama? Iya, nyuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama. Kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono kuwi lha ta. Inggih sekawit kowe iki gawe mareming wong tuwa. Nanging barang saya suwe rembugane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu. Nuwun sampun. Mboten ateges kula wantun Kanjeng Rama. Mboten ateges kula wantun nanging nyatanipun kados mekaten menika. Raos kula dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup. Wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pinter njara langit cah nom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni. Ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan. Ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandhi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawil rasane merga tresna kuwi uriping jiwa ingkang suci. Mula kang saka kuwi dina samengko kowe tak dawuhi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa, kowe dhaupa. Nyuwun pangapunten dereng saged. Narasoma, wonten dawuh. Kowe wani karo aku ya? Nggih, mboten Kanjeng Rama. Kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, iya nyuwun pangapunten mboten saged menawi bab palakrama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika. Tegese kowe ora gatekke marang dawuhe wong tuwa. Tegese kowe ora gatekke marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudau kanggo anak sing wani karo wong tuwa. Ora minggat tak bandem dampar pecah sirahmu kowe Narasoma.